Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Siska Karuniawati dari Prodi PGSD semester 4. Di sini saya akan menyanyikan lagu Sinau Basa Krama guna memenuhi mata kuliah Pendidikan Bahasa Jawa dosen pengampu Ibu Urip Umayah MPT. Kanca sinau Jawa nguri-uri budaya bangsa unggah-ungguh marang tiyang sepuh basa Jawa basa krama mangan dahar rasukan klambi lunga tindak pasuryan wajah beli kondur apapun apa sarang-sarang sinau krama yuk konco sarang-sarang maos yuk konco sinau krama supaya sopan lan santun basa krama dateng tiang sepuh tumbas mundut kondongan diko arep ajeng kowe jenengan gawam betong moto paningal sarang-sarang maos tembung kromo sarang-sarang maos tembung kromo.